kang ciling saking lombang matur kasuwun nomor loro Junger Arejo iku jujur kira-kira lanang wadon pada jujure ora ana selendang sinaloka ora ana sing den tutup-tutupi kuli hakku walau kana muron senajan iku pahit blak-blakan ngomong pahit kang terakhir tak arita iku takwa nger naati segala perintah Gusti Allah ninggalaken segala larangan sesuai kelawan tujuan yang Gusti Allah wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun Gusti Allah nyiptakaken jin lan manusia kejaba kokon takwa gregah tanging yen sungkem karo wong tuanira sing ananing lea beber layar kebat lancar ngel semplah akan limbiane tumindakaken sukune sawangan anak gerangsang emasan ucul ngel Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Mas Mita minangka calon majikan dewek Mas Mita minangka calon majikan saking warung sareng Mas bawa ulis anom tempel sampun alis lawas sembok tuane lona sareng Mamai Bagas sing duwe megatani dewek ya kelarangan kang cilengek sing lombangan dewek Mas Tolat imbalan kepireng wejangan saking Rama Guru sampean apa sing dari pejangan yang Rama Guru ajangan Kiai Suraji bakal tak sumpingaken mugia barokah kelawan rumah tangga ning kula genting tan ana pegot rob tan ana surup kakang bagai muli kelawan hadapan Kanjeng Rama ayo Mas nggih tuh Rama kantosan kula Rama ujang kalian Agung Palamarata Rama sinjang kirut sejatining wayang benjang ngedrengah inu mampangan pemuda sareng pamudi sempla-sempla malempeane pantes luas di sawange di sawange wonge bagus manuk rupane alon pisan tumindake alon pisan tumindake duh alon-alon asal kelakon gramat asal selamat Remat asal selamat eling-eling makan eling amah mumpung ning dunya ajalak nutuki nafsu ajalak marah nafsu sing mata keduhung ragane sing ketempuangan bok keduhung ketemu gurih nalang sama nalang sati namung tuangan kembang irang rerang kengen bugane masing angarinya ngawang mandana pakang lakoni mandana pakang lakoni mandana pakulan emang makang lakoni eling mangkan eling mumpung ning donya eling mumpung ning donya Mas Mita minangkane
calon majikan wong waru dewek sareng mas bawoy keding aulis anom tempel kiageng larangan sareng kang cileng sing lompang dewek mimin cinekeng ngeding sing duwe RT 14 noktina sing duwe beras 2 pedewek mamae bagas sing duwe megatani aja lali masalah basing mimi aja masang minangkane wong kendayakan dewe sarap nok sering kening tuana rumah mimi asep majikan nom sing duwe Sriwijaya bok tuane lona aja lok digawe lamun katiba bawoy kang ori kang ora disangka kang ora dinyana-nyana sulaya maning janjine mamai bagas sing do megatani dewek sulaya maning sumpahe bok tuane lonang minang kana wong waru dewek aja lok digawe lamun gilir gumantine awan-awan nyen awan kesorot dening sinare sang surya uga nyen bengi kesorot dening sinare sang rembulan kang keemas kaya-kaya bisa anggugah perasaan isun Nyai Rokmah waktu saat saiki urip ning alam dunya lakoni seneng nanging kurang butuh sengkiageng larangan dewe kang cileng saking lombang senenge Nyai Rokmah nembe bae tas memantu tapi sing mantak kanggo kurang bung anak mantu wis lawas beli dolan-dolan apa beli kangen konon karo wong tua cu apa beli kelingan tak karo ibu lan bapak padahal janjine ujang karen kala waktu mau eman wong seduluran mimi Krisnanto sing duwe layang aja lok digawe lamun senajana gelem liburi karo sing dadi keluargane kaya dene nok ayu lin ying keluarga saking Cina asale wong nang tapi kok kenang apa ujang karen tas kawinan lawase sewulan beli dolan-dolan gawe temen kelingan gawe temen kebayang katipa baweng goreng kang ora disangka kang ora dinyana kang ora memang bener sojare omongane wong tua bengi nyen masih cilik anak bakal wis duwe keluarga sanak tapi ya gona bocahku anak elinge karo wong tua wis pugu mbok bapane tua kabeh penyakiten kabeh dengkut kabeh dianglu pasti gila-gila bocah laka inget-inget deh sareng kang jarwo nanang Rizki sing paling gemoy dewe
kadang-kadang mabli tegel kan deleng sing dadi laki delengaken bapane kaya kedene kidanu ari bakat turu rerinti bae kok dikit gak pat-pat bae kene eman wong seduluran eman wong anak-anak waktune nono minangkane sing ditembake sareng Mas bawa ulisan on tempel Mas mitangan calon tuan rumah saking baru dewe Ari kikinciran Ari kikinciran kikinciran dak kikinciran ki ageng larangan Ari tanya obat kabelem tenyana obat kabelem ari dipikiran dah dipikiran ari tenyana tenyana nyoba dengan tenyana nyoba dengan sok kadang-kadang korbaning perasaan apa adate taya wong besanan wong melarat karo wong sugi selalu gawe penasaran selalu gawe was-was khawatir kayak keluarga besan orang nerima kaken ning kacung ujang karen sebab anane perjodohane kacung ujang karen ora lepas kelawan jerih payahe majikane Nyai Rokmah sing awit nom sampai tekang tua bebujang ora liren-liren bebujangane ning wong Cina ning Tuan Huang Yan jaring dewek mah bagian awak lemu semene gah uripe blenak bae sing awit nom mula siranang Lenake bae lemu, wayang iya. enake. Ya tapi disyukuri bae singaran manusia urip ning alam dunya. Ya bener. Ya kiamah hitung-hitung kanggo nglelipur ati sing lagi sedih. Sing penting sehat. Sing penting sehat senajana dengkulek rasa. Aduh, boro-boro ngaplang-ngaplang wis tua. Aja kelewane. Kok tangine beli bisa wong tua mangaplang-ngaplangku. Pengen bae beli ya. Hitung-hitung kanggo ngormati bapak tuan rumah sekeluarga sing duwe hajat terbingkis lalu kanggo bos nolok sing duwe toko grosir minangka sedulure Kang Kuwu Kardam wabil khususnya kanggo Mimi Kuwu Iweng minangka Nyiageng Larangan terus ngormati maning kanggo sing duwe setia lan sejati sedulur sing paling eman Ayai Denok Bundai Denok calon tuan rumah Kang lebih gaul Bunda lebih gaul terus kanggo Mimi Haji Carini sing duwe nok cinse nang ana jalukan sing nok Mila Bundai Wulan sing ana ning Singapura jaluk lagune Jakawin Kiai jaluk diputer terus kian sing duwe Candrasari sing duwe Candrasari minangkane nok Lisah dewek yuk nang kawin kiai ne diputer tetep demen
Duh keder temen kini. Anak tetep demen, anak kawin kiai je. Soklah apa baik dipaye. Nun. Bari mampir ning Tenopi bos spare part. Tenopi. Iya. Bos. Spare part. Spare part. Mana ning kene? Sedulur Kang Rude ya. Sedulur Ayo disamper Tenopi ya Kang Rude. Khusus kanggo Mimi dan